Asu duwe kanca kaya gatel jingan bojone kanca tetep pangan pancen kowe gateli tenan bojone kanca dhewe tekel pangan modelan kaya asu wajan picek tenan matamu polamu pancen truka bojone kanca dhewe digasak gene cilake yo becek ketitike ala ketara jeng bajingan tenan sing jenenge kanca ditekel sliding karo kanca dhewe iki pelanggaran fatal jaluk dipancal ibaratnya aku kowe tak pakani malah nyokot kanca dhewe plus ra duwe ati apa perlu matamu kanthi moto jaran pandangan lurus lan mirip bojone kanca njuk dipangan pancen kowe gateli tenan bojone kanca dhewe tekel pangan modelan kaya asu wajan picek tenan matamu polamu pancen truka bojone kanca dhewe digasak bojomu jelas aku ngamuk miti kungkung dinae godhong telo nek ra ono hukum kowe kuwi wis tak polo apa utekmu jane kebuntel es dawet bubar ke kancane mung masalah cawet asal tenan katane pengen resu manjang rai mau nganti kumana ngesiu tapi aku iso sabar iso ngapet hati nganti kowe mati